Saban bengi nyawa nyanyi langsung bubar tenan to. Kandhani kok ayo mari pulang, marilah pulang. Terima kasih sekali ini rombongan dari mana ya ini kok bisa putih semua ini? Kuwi kursi ya, Mas. Oh, kursi to, pendeleng aku kok kaya wah banget. Yo terus ke. Yen memajang asik. Hae. Oh, ambo sing nyak tara. Nafsu malah kono. Amit. Wah, gila nih. Hei, sikil pupumu mbok pamer-pamer ke rumah sana mulus sama biye. Aku jane ora kepengen pamer nih kono bareng nafsu nih ora umum. Wah, gila nih ki mulane nek karo aku kok senengane depel-depel lo jojo selerane wis beda. Terus ke. Kampung wae. Biasa wae to Mas. Wong semangat iki ngene iki nok. Dadi nek nyambut gawe iki aja sok separo-separo. Sok sapa wae nyambut gawe mung separo-separo rezekine bakal dipotong karo Allah Taala separo. Innalillahi masobirin. Lho, hubungane apa wong separo karo sabar iki Mas? Oh, mungkin kaya ayat aku kleru berarti ya. Mas, penyakit saka kene. Kok saya ngajari kono pantes. Lah kono kok ya pokoke innalillahi masobirin kang ngono tak nggono aku. Terus ke dasku petel orang yang ngadol iki engko. Jane kok. Sing ngendang wong ngendi ta iki? Wong Ciledug. Oh, alah pengkhianat. Lah kan tanggamu to, Mas. Aku lara tenan, atiku tenan ora kok dino iki. Ora awak nurut kadhing kala numpak mobil kok ya meksa alasane sing ora dijak to kowe, Mas. Wah, alah aku ketadan subuh lek ku nunggoni. Anggere ditelepon alasane neng dalan nek ora. Ya ampun, wong tuwek kok nggo dolanan sesuk aja ngono neh lho. Kurti urung kualat ira tadi kena ambil dos banding. Ya terus ke. Cita. Sentak ora sih baleni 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 rasa iki kok ngene oke wis padha napase kok dadak nganti yo terus ki iki sapa iki sapa iki ingon-ingone sapa iki ayo aja ngingon-ingon iki kene upamane anu kencangan mburi lah ngopo emange engko wediku nek upamane liar. Halo Lin, piye kabare? Wah, sok sibuk lu. Eh, ora ngerti Jawa lho. Eh, ora ngerti Jawa kuwi. Ora ngerti Jawa to? Lah ngertine apa? Bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Kumaha ta, Mang? Eh, kuwi bahasa Sunda. Oh, Sunda to? Heeh. Terus kena? Panas. Pak Min.
emang awake dhewe emang kowe ora wani nyedak aku ngopo to Mas? Sing marang iki aku anggere nyedak kowe iki terus kesetrum ngono no. Kok iso lho. Biasane kowe ora penyanyi terus sayat sih. Ora aku pancen aku jaga jarak iki akhir-akhir. Aku ngerti. Aku ngerti dhewe to aku numpamane ngene terus langsung do cinta karo aku kuwi lho. Pede banget kowe Mas. Ayo iki langsung iki. Reokan ya Mas. Mosok langsung reokan. Ya iya. Nano ngono wae urung kaya. Oh iya. Nano-nanoe permen kowe iki kok nano-nano. Panasudan aleng-aleng. Capek gunung. Wah. Segaki. Yo. Ah, senggak kabeh. Oh iya, penyanyine digaweni mic kabeh. Thank you.
Wes. Wes ah. Ngapa suap pedot iki? Wes olehne sing nyawer. Lho kok ya ora njaluk saweran, Nono. Bocot kabeh. Allahu Akbar. Ke, ke. Wes. Tak kira awakmu meruh duit terus mari kesele Mas. Mari kepiye kok malah nyengkake iki. Pon terus sadon nyukani duit. Wes wes. Lho, kok ngono to Mas? Ndak rampung tenan iki kok malah. Terus ora? Iya. Aduh. Woo. Oh ternyata kok ya wis tuwek ya Mas. Jan umur iki ora kena dicolong ya. Sakne ya Allah. Pengendange wong iki ta sing. Apa ta Mas jane kowe kok ketok emosi karo wong siji kuwi? Ngendang kok kaya ngendangi rada kempling. Ya kan ngerti awakmu kesel dadi didangdutne. Ngreokan kok dangdut dangdut. Apa kuwi? Wis. Mati atuh potas kok. Aja ta. Aja bojone lagi meteng. Lara. Bojone lagi meteng. Wes ben malah karane tak peki. Eh. Ah, Mbah. Oh, ora. Sepira lho. Udah ya kan udah bubar. Lho kok diusir wong lagi nonton kok. Ngajarin kok reokannya mana iki lho. Ini lho Pak, reokannya tuh mukanya udah pas. Udah Pak, udah. Natian waton sareto lana
Sampun ngabiyasa matur sembah nuwun. Pak Nur sampun sah nggih. Reokane sampun nggih. Setunggal langgam keton, kedherepun mriki kejuk tempat para gas telepon. Langgung-langgung dumateng panjenenganipun Bapak Saiful Baed. Aji menika panjenenganipun Bapak Nur. Yo tambah bengong, iwak rame pangan melot, piye maneh kos barang kebacut, pripun kepriben minta ampun ketiban amben, boten purun nggih kajengen. Nambahi bingung jarene wong keton yen digegat boten manton-manton sinten sing purun agar sane mantun nggih tombo ngalamun katon aduh ampun terima sakit pun kumon pusat
yo tambah pengo. Iwak rame pangan walut piye maneh wos barang kebacut. Nambai bingung jarene wong geton yen agar sene mantun getombo ngalakmu getonku nganti setahun. Aduh ampun terima sakit wadun